Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sungguh, sugeng injing bocah-bocah. Saged pinanggi malih wonten injing menika Bu Guru badhe nyampeakaken basa Jawa, nggih. Uh, pembelajaran kita wiwiti, monggo sareng-sareng ndonga -sareng rumien, nggih. ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baiti ajmain suma ila hadrati Syekh Abdul Qadir Al Jailani suma ila hadrati Kiai Haji Hasyim Asy'ari suma ila muassasah ta'limiyah Kebonsari وساتاتنا وواليتنا واتالامتنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلمان Taman ala Sayyidina Muhammadin illazi Tanhalu bihil uqadu wa tangfariju bihil kurabu Wa tuqadu bihil hawaiju wa tunalu bihil rawaibu وَخُذْنُ الْخَوَاتِمِ وَيُسْتَسْحَلُ وَمَا مُمْ بِوَجْهِ الْكَرِيمِ وَعَلَى آلِهِ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ رَضِيتُ بِاللَّهِ رَبًّا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا ربي زدني علما وارزقني فحما واجعلني من عبادك الصالحين آمين يا رب العالمين. <applause> hmm. Buda -buda? sak derenge pembelajaran nggih kala sampun ndunga e, mugi-mugi donga kala wau saged bermanfaat lan ndadosaken lancare pasinaon kita injing menika nah sak menika Bu Guru badhe nyampeaken pembelajaran basa Jawa Nah, saktere nge, dos pundi, kambare, bocah-bocah, sehat sedanten, nge. Alhamdulillah, nge. Uh, sehat sedanten, nge. Uh, sing sak meniko di ganjar, kali Allah sakit, mugi-mugi, Allah inggar, maringi kesarasan. Nge. Eh uh, wonten pembelajaran injing menika Bu Guru badhe nyampeakeun ukara swara jejeg lan swara miring. Nggih. Okay? Swara jejeg kalih swara miring. Kadhe sing badhe uh, kita uh, capek capeng nggih menika wonten slide menika dipun waos sendiri. Dipun waos piyambak Nah, Hai gula terangakenswarara jejeg suara jejeg ini Niki uga dirani suara sempurna nih ukara sempurnawara jejeg isa uga diarani suara, di suara sempurna. nah suara sempurna iku apa ya iku apa Ukoro antarane pangucapan kalih panulisane odo. Oke, okay? jadi tulisane kalih pangucapanepo odo. Nah, tulado, oke, okay? ukoro jejek, uh, suworo ajejek, oke, okay? suworo ajejek. bapak eng, ane diucapaké padha karo pangucapaan bapak sekolah gawe anak Egu. nah sing wonten ngadapi nggih menika swara i jejeg nah Contone tuladone iki kuwi pipi siti rugi lagi Nah, swara u cecek luru guru biru Maju. Tumbu. Diku. Nah, yen suara E jejeg E jejek. Sate. Kene. Jare. Kowe. Lele. Lele. Nah, yang terakhir. Suara O jejeg Nah, conto niki loro belo, kilo ijo. Tu nggih, niku ukara oejejeg. Dadi ukara atawa swara jejeg yaiku antarané penulisan kalih pengucapan niku padha. Iku diarani swara jejeg. Paham nggih? Okay? Nah, sak menika kula lanjutaken swara miring. Nah, suara miring niki uga diarani swara ora sempurna. Nah, menawa oleh maca owah saka tulisane. Antarane tulisan kali pengucapan beda. Niku diarani suara miring. Tuladong. Suara A miring. Coba dipirsani di sing uh, temenan. Nah, wanteng kriki tulisannya ana. Tapi mau se, ono. Piro. Sopo. s go mo c niku sing kalebu swara a miring tulisane a a a tapi pangucapane mboten sami buten di diwaos a tapi di uh, waos o ono pira sapa nggih niku swara a -miring. Miring, nah saat ini kalau lanjutaken swara suara miring. Ceratanya lading, adik, duwi, wis. Hmm, tapi mau saya jadi adik. Okay? lading, duwi, wis. Kita lanjutkan. swara u miring Tulisane, wisuh weruh pikun tarung diwaos wiseso weruh pikun tarung mboten diwa mboten diwaos tarung nggih hmm. nah Yan ngandhapen iki swara e pepet nggih okay? e pepet dadi suara e pepet niku napa yaiku swara tulisane isa diwaca e isa diwaca e nah yen e pepet nggih okay? niku tuladha wa motanti woco warek nggih warek golek mm -mm. Go ya warek wedi oh, niki swara pepet riyen nggih warek diwaca e uh, wedi -di. keger Ge banger ados nah, tulisane diwaca a e. yen swara e miring bebek Golek. menek nggih terus teke nah dilanjutaken swara o miring nggih o miring a To tulisane aduh. doh dondong tulisane dondong terong tapi wau terong nggih niki wau sing contoh conto, conto tuladha swara mi re dados digatekake antara pangucapan. kalih tulisan boten sa Mi. nah Hai suara jejeg lan suwara miring Hai ngngeh mbedkake pangucape swara jejeg lanswara miring coba niki dipirsani diwaos nebu guru Niki wontenswara jejeg wonten uga swara sing miring Dadi kaleh buku diucapaké mangkin bocah-bocah saged e, ngelompokaken swara miring kale swara jej. Je. Rini, Adi, Tuku, Nyapu. Nggih? Seda, karo, cara. Saiki wedi sinau, padha rene, kene. Hai cara nah Niki wonten Bapak uwis wedi lungguh padang Padang padadang mantun weten pono tulisane panange cilik adik rukun dawuh lanang Nggih, okay, waosane kados ngoten. Nah, hmm, wacan iki dipirsani niki gambar niki. Nulis nganggo ejaan sing bener. Tulisané sega. Nggih, okay, sega, mboten saged ditulis sego, nggih, okay, tapi wacané sego. Tulisané sega. Pari, nggih. Okay. Hai terus sapi terus buku okay. buku terus sawah Hai okay. antara pengucapan kali uh, tulisane di perhatik nih Hai okay. Niki wonten malih Ni laler Moten laler tapi laler. Becak moten becak nggih tapi becak. Lading. Tulisané lading tapi macané lading. Sepeda. Sepeda. Pitik. Tulisané pitik tapi diwaos pitik. Nggih. Mugi-mugi uh, pembelajaran injing menika saged difahami kalih bocah-bocah, uh, Pembelajaran wonten injing menika kula cetapi sakmenten saged pinanggih malih wonten uh, pertemuan salajengipun, nggih. Hmm, tetep sinau sing semangat, nggih. Sinau sing semangat okay? masih tas dereng sage ehm, bertatap muka tapi bu guru berusaha okay? supados bocah-bocah sage ngikuti pembelajaran menika kanti nyaman okay? Nah mugi-mugi bermanfaat Nah. Monggo kita sareng-sareng ngucapake sareng, hamdalah, nggih. alamin. Min nggih. semangat nggih. Nggih. Hmm. sampun ngantos kesupen, nggih. Tetep semangat, patuh kali tiang sepuh, nggih salate mboten di loncat di kudu sholat lima waktu tepat waktu ye mugi mugi barokah monggo kita sarang sarang dongo ye uh, doa akhir pembelajaran Sikap sikapi sing saya supaya dongo kita kali Allah di jabah Nge. Bismillahirrahmanirrahim wal asr إن الإنسان لفي خسر إلا إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم والحمد لله رب العالمين